Salam sedherek-sedherek ingkang kinasih. Monggo kita ndedonga rumiyin saderengipun kula mbabaraken renungan singkat. Gusti Yesus ingkang Maha Asih lan Maha Suci, kawula ngaturaken agunging panuwun dumateng ngersa dalem. Awit saking sih rahmat lan kanugrahan ingkang Gusti paringaken. Saengga kawula saged nggadahi wekdal ingkang mligi kagem madosi sabda dalem. Duh Gusti, kawula nyuwun pepadang saking Sang Roh Suci supados Gusti kersa mbikak manah lan pikiran kawula. Mugi-mugi lumantar renungan menika kawula saged ngertos menapa ingkang dados kersa dalem lan dados pepadang gesang kawula. Kawula pasrahaken wekdal menika namung wonten ing ngasemaning Gusti Yesus. Amin. Renungan dinten menika kanthi judul boten wonten ingkang saged dipun singidakaken. Kapendhet saking Lukas 8 ayat 17. Mekaten, sabab ora ana barang kang kasidhem kang ora bakal kasumurupan, ora ana wadi kang ora bakal kaweruhan temahan kawiyak. Ayat Injil Lukas 8 ayat 17 menika paring pepenget dumateng kita sedaya. Bilih gesang menika kados dene kaca benggala wonten ing ngarsanipun Gusti. Kadangkala kita manungsa ngrasa saged ndelikake tumindak, niat utawi rahasia saking panyawanganipun tiyang sanes. Nanging wonten ing ngarsanipun Gusti Allah menika sedaya katingal cetha. Wonten sawetara piwulang saking ayat menika ingkang sepindhah, Gusti Allah pirsa sedaya. Boten wonten pojok peteng ingkang boten saged dipuntingali dening Gusti. Gusti menika boten badhe meden-medeni, nanging supados kita tansah waspada dumateng menapa ingkang kita lampahi lan menapa ingkang wonten ing jroning manah. Ingkang kaping kalih, urip ingkang jujur, integritas. Gusti Yesus ngajak kita supados gadhah gesang ingkang selaras antarane menapa ingkang dipun ucapake lan menapa ingkang dipun lampahi ing kahanan kedahipun sami ampun nganti kita namung sae ing panyawanipun manungsa, nanging awon ing ngarsanipun Gusti. Ingkang kaping ketiga, kautamaning ati. Yen kita nandur kabecikan kanthi sesidheman utawi ndelik, Gusti ugi badhe mbukak kabecikan menika dadi berkah. Kosok baline, yen kita nyimpen dosa utawi niat ala, wekdalipun badhe teka bilih, sedaya menika badhe kawiyak. Nggih. Monggo kita ndedonga. Gusti Allah ingkang Maha Pirsa, kawula nyuwun pangapunten bilih asring gadhahi manah utawi tumindak ingkang dipun singidakaken saking panyawanganipun tiyang sanes, nanging boten saged dipun singidakaken saking paduka. Tulungana kawula supados saged gesang kanthi jujur, resik ing manah lan tansah mulyakaken asma paduka wonten ing pundi kemawon. Amin.